Semangdur mongko nangen-nangen sira. Kaifa hale kaya apa razaqahu al-qudrat. Razaqahu paring rezeki sapa Allahu ing atiflu anak. Aweh paring rezeki sapa Allah ing al-atiflu anak. Al-qudrata ing kemampuan kuwasa mampu wa tamyizalan kepinteran wal aqlalan akal wal hidayah dalam hidayah oleh paring rezeki Allah tadrijan kelawan pangkat-pangkat bertahap hatta balagha hingga tumeka sapa tiflu sapa bocah hingga balik wataka malahan dadi sempurna sapa tiflu pasara mengko dadi sapa tiflu dadi iku murahik tengah tua menjelang dewasa. Sumasyaban mengkuli dadi remaja. Murahiknya menjelang remaja itu. Sumasyaban mengkuli dadi remaja, kahlan yang tua. Remaja batasannya piro. Batasan kahlan itu sampai usia ya mungkin dari sekitar dari 25 sampai 40. Semua syekhon mengkonuli syekh itu usia 40 ke atas. Imma kafuro au syakuro. Imma kafuro ana kalane kang iku kang akeh kufure au syakuro utawa kang akeh syukure. Hanya perkembangan selanjutnya orang macam-macam. Mutian hale taat au asian atau duraka. Mukminan hale mukmin au kafiron atau kafir. Tasdikan karena tasdik atau misdakan nepatake nepati atau benerake tasdik kalau benerake nepatake nikoli ta'ala maring dewa ta'ala hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an malkura hal ata ontos teko alal insani yang manusia apa khinun mongso minat dahri saking taun lam yakun ka ora-ora sapa insan ana ora-ora iku syai'an suci mazkurun kang disebut ada masuk kan disebut insan ada dari kejadian-kejadian awal min alam yakun syai'a dari sebelum terjadi berwujud sesuatu apapun. Inna sampai insun Allah khalaqna ing dadake insun insana ing manusa min nutfatin saking nutfah amsyajin kang den campur nabtalihi kang nguji nyoba insun ing insan bacaan lahu moko dadake insun dadake sami'an ya iku kuwale sami'an hale kang ngrungu basiron tur kang bisa ningali
Inna satmen ingsun iku ahadena nuduhake ingsun hu ing insan asabila ing dalan. Imma syakiran ana kalane iku wong kang imma ayakuna syakiran ana kalane anane insan iku syakiran syukur. Wa imma kafuran ana kalane iku kang kufur. Imma ayakuna kafiran. Kafir. Ibu karena saya ini ya isime. Apa? Ini Pandur mungkangen sira ilal lutfi maring kamelasan wal karamilan kelomanan. Summa ilal qudrati mungkone maring kekuasaan, kemampuan. Wal hikmati lan hikmah. Tubhiruka kang nglindih utawa ana adoat madangi. Ada mengatakan ghalabat ngelindih ngalahake. Tubhiruka madangi sira to ngalahake sira apa aja ibul hadrati. Pira-pira ngelindih ngalahake. Menguasai. Kang ngelindih sira to madangi sira apa aja ibul hadrati. Pira-pira keajaibane ngerso hadrah ar-rabbaniyah kang basa kepangeran. Keajaiban kejuban yang bersifat hadrah ar-rabbaniyah. Soalnya kaya apa? Kehidupan rezeki itu namanya istilah berkah. Termasuk ya berkah itu juga sifatnya hadrah ar-rabbaniyah. Jadi ora iso di indrawi secara isonomi. Keajaiban hadratir rabbaniyah bersifat ketuhanan. Wal usbu wal ajabu tawi kang gumunake. Kulal ajabi kan sekabe gumunake. Yang mengherankan dan sangat mengherankan. Wal ajabu kulal ajabi. Iku miman saking wong. Yaro kang ningali sapa man khatton ing garis atau lukisan-lukisan hasanan kang bagus. Au naksan utawa ukir-ukiran hasanan kang bagus. Ala khaitin ing atase tembok. Fayastahsinu istahsana yastahsinu. Fayastahsinu mongko milang-milang to nganggep bagus. Milang-milang bagus sapa manhu ing khatton utawa naksan. Kita melihat tulisan atau ukir-ukiran banget apik banget. Fayusrifu mongko ngingokake sapa wong. Jami'a himmatihi ing sekabehe himmat kekarepane wong. Ila tafakuri maring mikir-mikir fin naqashi dalam tukang ukir an-naqash wal khattati lan penulis pelukis atau penulis. Siapa nih yang ukir, siapa yang nulis, siapa? Kok kita fokus sekali ke sana? Itu mengherankannya. Wa annahu lan satune kelakuan iku kaifa wa annahu lan satune kelakuan kaifa hale kaya apa naqasahu ukir sapa naqas hu ing naksan nisbat naqas ing naksan wa khattahu lan nulis utawa gambar sapa khattat hu ing khattan ing tulisan penulis ing tulisan wa khattahu lan nulis sapa khattat penulis ing
tulisannya. Wa kaifa lan hale kaya apa iktadara kuwasa sapa khattat utawa naqas niku kuwasa alaihi ngatasé khattan utawa naqsan. Bagaimana kemampuannya penulis atau pengukir itu terhadap karyanya alaihi. Wala yazalu lan ora leren-leren sapa wong itu yasta'zimuhu tak henti-hentinya yasta'zimu iku milang-milang hale milang-milang agung sapa wong hu ing anaqas utawa khattat fi nafsi dalam awak dhewe wong. Sangat kita kalau melihat tulisan hasil karya yang hebat, ukir-ukiran seakan-akan kita mengagumi pelakunya, pengukirnya atau penulisnya. Wa yaqulu lan ucap sapa man ma ahdaqahu wa ma akmala sun'atahu asana qudratahu. Magawa utaya apa suwi-wiji, magawa utawa gumun utaya suwi-wiji ahdaqahu iku minterake atau nyerdasake hadik ahzaqa cerdas limpat ahzaqahu minterake atau ngelimpatake atau nyerdasake apa mahu ing wong atau ing nakos atau khattat. Kemarin takjub maknanya betapa cerdasnya dia bahasa cara maknanya ma'ahdaqahu betapa cerdasnya betapa pandainya dia. Wa ma'akmala lan utai apa suwi-wiji itu gawok utai apa suwi-wiji ku akmala nyempurnake apa ma nyempurnake apa ma sun'atahu ing gaweane wong gaweane khattat utawa naqas. Ini sama ya, betapa sempurnanya ciptaan buatannya hasil karyanya. Wa asana lan bagusake apa ma qudratahu ing kekuatane itu kemampuane khattat utawa naqas. Betapa baiknya kemampuannya. Sumayang duru mongkon ningali sapa wong ila hadil ajaibi maring iki pira-pira keajaiban pira-pira perkara kang gawake minafi nafi dalam awak dhewe wong wa fi ghairihi lan dalam liyane wong. Orang cenderung melihat kehebatan dalam dirinya maupun orang lain yang sumaya pulu mengkolali sapa wong lali an sonihi saking zat kang gawe wong. Wa musawwirihi lan zat kang ngrupakake wong. Dia mengagumi pelukis, dia mengagumi seorang tukang ukir, tapi lupa siapa yang membuat, yang menciptakan tukang ukirnya. Ansori saking zat kang agawe, zat kang gawe wong to nakos mungkin. Wa musawwiri hilan kang ngrupakake wong to nakos to khattat. Walatat hasyuhu mongko ora bingungake ing wong. Bingung yang dahsyat maksudnya. Karena sebab melihat ukiran kok seakan-akan terfokus pikirannya, tapi kenapa dia tidak sampai pikirannya sendiri mengarah bingungake dalam arti berpikir yang terus. Walatat hasu mongko ora bingungake wong fa azimatuhu keagungane sonek. Azimatuhu keagungane sonek, keagungane Allah zat kang dadi akeh. Wala yuhayyiruhu lan tegese ora bingungake wong apa jalaluhu keagungan Allah wa hikmatul lan hikmah Allah. Cara melihat sesuatu itu hanya mentok di depan, mentok di kulit lahir, tidak sampai ke dalam. Bahadi mengkotawi iki nubdah bagian sepotong, iku nubdah ayat qit'ah
sebagian min ajaiba saking min ajaibi badanika saking pira-pira keajaibane badan sira. Itu hanya sebagian dari kehebatan badan. Alati rupane ajaib la yumkinu kang ora mungkin apa istiqsauha nuntasake to istiqsa untekake nuntasake ajaib untuk mengupas keajaiban dan tuntas tidak mungkin. Bahwa mengutawi badan iku akrabu. Bahwa mengutawi badan iku akrabu majalin luwih cepak-cepake arena majalin tempat masuk tempat majal tempat pembahasan atau masuk dalam arena lifikrika kedua pikiran sira. Karena badan adalah sesuatu yang paling dekat untuk kita berpikir ke sana. Pikiran kita menerawang ke sana, majal arena untuk masuk dalam bertafakur. Wa ajla syahidin lan luweh pertelo-pertelone syahid. Syahid saksi lebih jelas-jelasnya sesuatu yang memberikan kesaksian saksi ala azamati khaliqika ing atase agunge zat kang dadekake sira. Badan kita adalah sebagai saksi bukti atas kebesaran dan keagungan Allah sebagai pencipta. Wa anta halati siratu ghafirun kang lali andalika saking mengkono al-fikru saking mengkono mikir-mikir ay ala azamati khaliqika. Masyhurun tur iku kang ketunggul disibukkan bibab nikah lawan weteng sira. Wa farjika lan kemaluan farji sira. La ta'rifu ora ngerti sira, ora kenal sira min nafsika saking awak sira illa anta ju'a. Kamu tidak pernah mengenal dirimu illa anta ju'a angin yento angin nalikane luwe sira. Kecuali ketika kamu lapar fatakulu mau kilingan awake fatakulu mau pemangan sira wa tasba'u lan warak sira. Fatanamu mongko sira. Wa tasdahilan kepengin sira. Wa tasdahilan kepengin sira patu jami mongko jimak sira, ngumpuli bojo sira, wa targhubulan muring-muring sira. Patu qatilu mongko padha gelut padha perangan sira. Artinya hanya semacam itu yang ada dalam diri kita. Wal bahaimu tai pira-pira bahaim jalan bahimah raja kaya hewan-hewan piaraan iku tusariku kambarengi apa bahaim ing sira. Barengi fi ma'rifati dalika dalam ngawruhi mengkono niku takulu wa tasba'u wa tanamu ila akhirih. Artinya nak wong itu pikirane mung elinge awake mung masalah urusan mangan, warat, turu, kumpul bojo, muring-muring, bal belut. Nah ono. Kewan yo ngono. Terus arek kewan yo iso ngono. Wa inna ma khasiyatul insani ana ang mesti utawi kekhususane manusa. Wa inna ma khasiyatul insani an mitnu ta khususiyah atau kekhususan manusia alati hujibat alati khususiyah kekhususan hujibat kang den alang-alingi hujibat kang den aling-aling apa bahaimu pira-pira bahaim pira-pira raja kaya hewan-hewan piaraan anha saking khasiyah. Artinya yang membedakan manusia dengan hewan, di mana hewan akan terhalang tidak mampu seperti manusia. Yang membedakan itu ma'rifatullahi ngamruhi Allah Ta'ala, kenal Allah Ta'ala bin nadri kawan angen-angen fi malakutis samawati dalam keratone untuk kerajaan alam malakuti kerajaan pira-pira langit wal ardi lan bumi. Wa ajaibil afaqi lan pira-pira kaajaibane afaq cakrawala.
wal anfusi lan awak-awakan badan pribadi sampai zahir yang sampai yang batin, belum lagi nanti mengenal roh, ada istilah akal, sir, ada nafsu. Ilbiha karena kelawan kono ma'rifatullah ila akhirih dan seterusnya. Yadkhulu mlebu sapa al abdu kawula mlebu fi zumratin nabiyina ing dalam golongane pira-pira para nabi wasiddiqin lan pira-pira wong kang temen muqarraban halidin cepake min hadrati rabbil alamin saking ngersane zat kang mengerani alam kabeh. Pokoknya ada apa? Ceritanya ketika Nabi, istri Nabi ya. Nabi kan kadang-kadang satu ketika kan misalkan ingin makan, tanya istri beliau siapa yang betul, ada makanan enggak? Ya ada, ya sudah kalau kita tak puasa. Tapi suatu ketika pernah ada makanan enggak? Makan. Ada tapi sudah saya berikan, sudah habis akhirnya. Sudah habis saya berikan orang, saya sedekahkan orang. Ada orang minta-minta. Itu jawaban Nabi langsung dibalikkan. Oh kalau begitu namanya bukan habis. Yang habis itu yang kita makan. Tapi yang diberikan orang itu justru yang tidak habis karena akan di sana akan menjadi investasi di akhirat. Jadi orientasi bicaranya itu pembicaraan Nabi itu selalu mengarah ke orientasi di dalam mendidik orang lain, di keluarga maupun orang lain. Nah, kita sama. Aku bendino pikir mau kerja mulai mangan, kumpul tujuh barang nak rata cocok nesu bar anaknya jotos. Enak one pon kewan iso wae. Ora beda karo kewan bahasanya gini. Baik untuk syar'i muka. Kita harus bisa membedakan. Kalau tidak ada kumpul-kumpul rapat di rumah. Semua yang satu mengeluarkan kata-kata gini. Saya potong. Terus faktanya apa? Ada tidak faktanya? Artinya opono angen-angene sing ngomong tok apa buktine tidak ada kok ngangen-angen. Itu namanya dzan. Wa inna dzanna la yughni minal haqqi syai'an. Dzan itu persangkaan kira iso membenarkan suatu kebenaran. Jangan dipakai senengannya kok duwe persangkaan. Wah, jangan-jangan gini. Oh, jangan-jangan ya rasa ngono mbak. Ada fakta. Ini kadang-kadang itu terjebak dengan itu pikiran-pikiran seperti itu. Malah bocah anak-anak. Ada berilmu yang begini. Tidak-tidaknya ya di dalam masyarakat kayak begitu kadang-kadang yang menonjol ya itu unsur nafsaniannya. Nah, walaisat lan ora ana apa hadil manzilatu utaiya, walaisat ora ana apa hadil manzilatu iki derajat manzilah. Rupa orang yang mau berpikir tentang kebesaran Allah, tentang dirinya, berbagai kebaikan yang masuk bisa mengarah kepada hadratil rabbaniyah, hadrah rabbaniyah. Yang semacam itu dan hadil manzilatu omedi derajat orang-orang itu lil baimi kedue baim raja kaya.
Walali insalin demikian pula walali insalin ora kedue manusa radhiya kang ridho sapa insan minat dunia saking dunya. Wa innal akhirata radhiya kang ridho sapa insan minat dunia saking dunya bisyahawatil baimi kelawan pira-pira kesenengane raja kaya dikathirin kang akeh orang yang terlalu duniawi secara saiki materialis liberalis materialis semua diukur dengan ukuran-ukuran material ukuran kesenangan dunia tidak akan ketemu orang yang berusaha untuk mencari jalan kebenaran aja kadang-kadang tak siap-siap masih orang duit tak terpikir walaysa bidarah liman yurid illa kudrata karena orang kekuasaan orang kemampuan yang kemujud lil bahimati kedua bahimah kedua raja kaya jamae bahaim ala dzalika yang atasnya mengkono ma'rifat kewan ora ono ora iso ngerti ma'rifat yang tidak diberi di antara untuk ma'rifat akal manusia diberi akal itu adalah piranti untuk mengenal Tuhan. Tapi untuk menuju kecintaan pada Tuhan tidak hanya pada akal toh, dinaikkan lagi pada rasa. Kalau bisa membahas hal-hal yang di luar akal, ya jangan dipegangi terus akalnya, kita akan tidak mampu akal manusia. Wa ma huwa napun ta insan iku faqat khalaqa mongko terus ndadekake Allah subhanahu taala lahu kedue insan al qudrata ing kemampuan. Mestinya Allah sudah menciptakan kemampuan pada kita ning suma'atolaha mongko nyuwungake sapa insan ing qudrah. Tapi dia tidak dia gunakan. Wa kafara lan ngufuri sapa insan nikmatallahi ing nikmat Allah taala fiha ing dalam qudrah kemampuan untuk makrifat mengenal Allah maka wa awal wajibin alal insani makrifatullahi bil istiqani pertamanya wajib bagi manusia mengenal Allah dengan istiqan dengan keyakinan yang kuat. Saulaika mengkoti mengkono wong insan sing radhiya di dunia utawa ing sing kafara nikmat Allah. Saulaika mengkono insan sing ridho dengan kesenangan dunia iku akal an'ami kaya dene raja kaya an'am kaya hewan. Balhum balik utai insan jamae manusia itu adallu luwih sasar lebih sesat apane sabilan dalane kudune ngerti kok ora ngerti luwih elek menurut wong pinter kok ora wong apa kemaksiatannya orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu akan beda nilainya 2 kali lipat dan berilmu. Kudu ngerti orang. Kalau saya kira nyontok ya. Nah kewan kadang-kadang loh dicuci panganan ya.
jangan banget siji. Namun saya sak tundun janggut kabeh ning pasar. Al-balhum madhal sabi. Wa idza arafta nalikane parosira tariqal fikri ing dalane mikir-mikir fi nafsika ing dalam awak sira. Tafakkar mongko mikir-mikir sira fil ardi dalam bumi. Tafakkar mongko mikir-mikir sira fil ardi dalam bumi allati hiya kang ya uta allati hiya kang utai mengkono ardu iku makarru kanggon tetep sira. Makarru kanggon tetep sira summa bi anhariha mongko ing dalam pira-pira kali bengawan atau kali ini bumi, kali bengawan yang di bumi, wabi hari halan pira-pira laute bumi, wajibali halan pira-pira gununge bumi, ada gunung yang kali yang ada di bumi, wa ma'a diniha ma'dan ma'adiniha halan pira-pira hasil cara barang-barang tambang barang-barang tambang bumi, barang-barang tambang emas atau perak macam-macam. Sumartafa mongkon sumartafi mongkon munggah sira. Sumartafi mongkon munggah sira minha saking bumi ila malakutis samawati maring keratone langit. Kon mikir-mikir dari diri kita, kemudian di bumi, kemudian naik ke langit. Ayatul ardi iki ayatul ardi, tondo-tondo kekuasaan Allah ing dalam bumi. Min ayatihi setengah saking ayat Allah, tondo-tondo kekuasaan Allah Taala an khalaqa. An khalaqa tay oleh us dadiake sapa Allah. Dadiake al-ardh ing bumi ai khalquhu ta'wil masdari dadi mutada wa khal min ayat iki setengah saking berapa tanda-tanda kekuasaan Allah an khalaqal ardh ta'wil masdar ai khalquhu al-ardh al-ardh an khalaqau te oleh wis dadiake Allah al-ardh ing bumi didadiake firasyan ing dadi lemek wa mihadan ing lemek. Wasalakalan ngambahake sapa Allah. Wasalakalan ngambahake sapa Allah fiha ing dalam bumi subulan ing perwedalan pijajan kang jembar. Wa ja'ala lan dadake sapa Allah ing bumi dalulan kang dalulan ino maksudnya kang gampang ngambai. Ada dibuat cara-cara dunia wakal digawe tunduk dengan setunduk-tunduknya sehingga dia siap untuk dilalui apapun dengan nyaman. Dalulan. Bisa kita gambarkan ketika ada gempa bumi satu jengkal saja kita sudah bingung rasanya melakukan bias bingung. Yang ketika kita berjalan dengan enak namanya ja'ala dalulan litamsu supaya padha mlaku sapa manusa sapa makhluk fi manakibiha ing dalam pira-pira dalane bumi. Wa ja'alaha qarratan la tataharrak. Wa ja'ala tamsu fi manakibiha. Qira'a padha mlaku sapa insan fi utawa sapa makhluk fi manakibiha dalam pira-pira dalane bumi. Wa ja'ala halan dadake sapa Allah ing bumi qarratan ingkang tetep tenang, tetep la tataharraku hale ora ubah-ubah apa bumi. Wa arsalan netepake sapa Allah arsa rawasia sapa arsa
gunung kaya rawasi. Wa arsalan tetepake Allah fi dalam bumi al-jibala ing pira-pira gunung ditetepake auta dan hale pira-pira dadi pira-pira patok watat. Wa Fir'aun adil autad, Fir'aun yang punya patok-patok akan menggambarkan bangunannya waktu itu. Boleh Fir'aun yang kuat-kuat. Hasilnya autad itu ya patok kemah itu dipakai untuk narik ngencengi menegakkan kemah autad. Wa arsa fiha jibalain beroknu autad dan hale dadi pro patok. Kalau kemah dipatok ujung-ujungnya itu benar ambruk. Gunung juga itu ben tenang bunyi. Autat laha kedue bumi tamnauha kan nyegah apa jibal ha ing bumi. Nyegah min antamida saking yen to ndoyong apa bumi. Bumi ini ora ndoyong-ndoyong. Iki paku rupa pemberat rupa gunung-gunung. Ini dunia itu sebenarnya gambaran dari apa? Gambaran orang untuk mengambil iktibar. Maka bagi orang yang hanya memandang dengan mata kepala saja, karena yang dulu dia hanya melihat dari pandangan dunia saja. Oh, gunung ini benar, bumi ini benar asal banyak begitu. Tapi sebenarnya yang dimaksud adalah bi'ibratiha. Gunung itu maka disebutkan para ulama, orang-orang yang berilmu, orang-orang yang dikasih Allah itu digambarkan sama sebagai autad. Ono wali autad, wali patok bumi. Semua orang-orang soleh itu ada sebagai autad. Rawasia pakune jagat. Dan ada orang ulama-ulama wis Allah nggelar wis gulung jagat. Nah, pasang setiap saat ada namanya ono aulia sing tingkat yang paling tinggi. Itu hanya satu. Sak donya mung siji. Ono sing tingkat ngisor meneh ada apa nama-namanya itu. Mulai sering kita baca-baca ini. Rijalallah, ibadallah, ya autad, ya macam-macam itu. Dari apa? Kelas-kelas, makom-makom orang-orang. Padahal yang paling tinggi itu hanya satu. Di bawahnya lagi ada yang 7 orang. Orang kena kurang sok kowe. Nak mati siji, Allah ngangkat lagi. Wis tujuannya itu. Orang yang hanya mendekat Allah Ta'ala untuk sebagai penyeimbang kehidupan manusia. Awalnya dia kan masalahnya kan melakukan dosa kan kayak ampang-ampang aja. Itu sebenarnya kan ada cara umum, cara gawe diwujudkan benda itu mungkin ya kita menciptakan sesuatu yang ingin menghancurkan dunia ini dengan dosa-dosa kita. Tidak terasa apa-apa. Itu karena alam dosa kan di alam bukan di alam zahir. Kalau sombeng ketika di akhirat dituduh dosamu panjang sebanyak ini. Ada makanan di al-fusikum. Kalau saya mau simpan misalkan harta-harta yang mestinya harus dizakati yang tidak dizakati. Ini dunia ini sebagai ibrah untuk mengambil pelajaran. Wa ja'alaha qaratan la tataharraku wa arsa fiha al-jibala autatan la tamnaha min antamida saking yen tondoyo apa bumi. Summa wasa'a mangko kare-kare jembarake sapa
aknafa ing pira-pira penjajahan bumi. Bumi dibuat lapang hatta ajaza hingga apes. Luasnya bumi itu aja baru bumi. Hatta ajaza hingga apes sebab Adam minyuna pira-pira anak Adam, pira-pira manusia apes tidak mampu anbuluhi jami jawani biasa saking tumeka sekabeh pira-pira penjajahane bumi. So mampu-mampunya ini bilang sampai kutub utara, kutub selatan, tapi tidak akan mampu menjelajah secara keseluruhan. Waqat athara temenus ngekehake sapa Allah Ta'ala fi dalam kitab Allah Al-Azizi kamulya min dzikril ardi. Ngekehake min dzikril ardi saking nutur bumi. Allah banyak menyebutkan dalam kitab Al-Quran tentang penyebutan bumi. Lihat apa kalau supaya mikir-mikir. Allah lihat apa kalau supaya mikir-mikir Allah fi ajaibiha dalam pira-pira keajaibane bumi. Fadhuruha mengkuti zahiri bumi yang nampak. Iku makarul ahyai nggon tetepi pira-pira wong urip. Orang hidup akan tampak menetap di atas bumi. Wa batuha utai batine bumi, jerone bumi ku marqadul amwati, nggon turune pira-pira mati. Tempat tidurnya orang-orang yang sudah meninggal. Qala Allah Ta'ala, alam naj'alil arda kifatan ahya'an wa amwat. Alam naj'alana tahus durung dadake ingsun al-arda ing bumi. Tidakkah aku telah jadikan ayat bumi kifatan ingkang dadi ngumpulake ahya'an ing pira-pira wong urip amwatan lan pira-pira mati. Fangdur mung pangenangan sira ilal ardi maring bumi wahya halil tawi bumi ku maitatun mati gersang mati gersang tidak menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Faida anzala muqannalikan wasnurunake Allah subhanahu wa ta'ala alaiha ing atase bumi ing atase ardi nurunake almaa ing banyu ing udan ihtazat warabbat wahtarat. Ihtazat mongko obah-obah apa bumi warabat lan mundak mumbul apa bumi wahdarat lan dadi jo apa bumi. Obah-obah karena ada tanaman yang kemudian bergerak naik muncul sehingga menjadi tanaman yang hijau. Wahdarat lan bumi hijau apa bumi. Wa ambatat lan nyukulake apa bumi nyukulake ajaiban nabati ing pira-pira keajaibane pira-pira tanduran tecukulan wa kharajat lan metu min hazaking bumi apa asnaful hayawanati pira-pira warnane pira-pira hayawan. Tumangdur mongko angen-angen sira kaifa hale kaya apa ahkam nguatake sapa Allah jawani bal ardi ing pira-pira pinggir-pinggir itu sisi-sisi bumi pira-pira pinggir-pinggir bumi bil jibali kelawan pira-pira gunung ar-rasiyati pira-pira kang tetep ar-rasiyat sapa arsana di rasiyat jangan asyawamikh ar-rasiyati asyawamikh ana alif lam jamae al-ali ada al-aliya al-ali jawa syawamikh asamikhot asal samikhot itu jamul jami syawamikh asyawamikh itu atau kasroh. Jadi sifatnya jibal karena ada alnya. Orang munsharif kan selama tidak
nasabnya dengan jernya dengan fathah, kalau tidak digandeng dengan al atau tidak diidhofahkan. As-sawamihi pira-pira kang dhuwur, ayat awaliyah kang dhuwur. As-summi tur kang jamak-jamak somma. Al-matinah. As-summi kang tetep kang kokoh matinah. As-salabi kang atos gunung kokoh tegak keras, solab keras. Wa kaifalan halikaya wa audaa nyelahake Allah almiyah ing pira-pira banyu. Maun miyah. Tahtahan dalam sak ngisore jibal. Sak ngisore bumi. Bagaimana Allah mengalirkan air di bawah bumi. Bapak jaro mongko ngilekake sapa Allah mengalirkan al-uyuna ing pira-pira sumberan. Ain sama ain uyun. Uyun sumberan sama sapa ain sing bermakna sumber air. Nah ain sing bermakna mripat sama ayun. Kurota. Wa asalan ngilekake sapa Allah mengalirkan al-anhara ing pira-pira bengawan kali tajri kang mlaku to mili apa anhar mili ala wajiha ing atase dhuwur bumi. Wajah itu maksud di atas awal wajiha ing ala wajil arti. Wa akhrajalan ngetokake sapa Allah minal hijarati saking watu alya bisati kang garing. Minal hijarati saking watu alya bisati kang garing. Hanya sebagai sifat batu yang kering. Wa minat surabi lan saking lebu al kadiri kang kotor. Al kadiri kang kotor. Allah ngetokake ma'an ing banyu roki kang cair tipis, maksudnya yang lembut cair, sofian kang bersih, zulalan tur kang tawa. Bagaimana Allah mengalirkan air yang bersih, tawar, mengalir di antara kotoran-kotoran dan debu tanah dan bebatuan yang mestinya adalah kotor. Tapi aliran itu menjadi aliran yang bersih. Wajah alalan dadake sapa Allah bikan mak dan mengkono banyu kula syai'in ing saben-saben suwi-suwi hayyin kang urip. Kula syai'in saben-saben suwi-suwi hayyin kang urip. Semua hewan-hewan makhluk hidup dijadikan dari air. Pak Akhroja karena bahasa hadis al-ma'u minal ma', air dari air. Kita ngajinya belum tekan pelajarannya ora iso macam-macam niku. Maknanya kok banyu saka banyu, al-ma'u minal ma'. Itu maksudnya wajib adus kanggone wong sing bar kumpul bojone. Al-ma'u itu banyu maksudnya wajib mandi minal ma'i karena keluar sperma, keluar nutfah, keluar air. Bar kumpul bojo ya wajib atuh hadise cara hadise al-ma'u minal ma'. Berarti tekan pelajarannya lupa karo al-ma'u minal ma'. Ya potong-potong hadis itu ya ra ngerti kita. Pak Akhroja mongko ngetokake sapa Allah biiklan lantaran banyu dengan lantaran. Fununal asjari ing pira-pira macam-macame warna-warnane pira-pira wit-witan. Dengan air Allah mengeluarkan bermacam-macam tumbuh-tumbuhan warna bati dan cecukuran min habbin saking biji-bijian. Wa inabin lan anggur. Wa qadbin lan pohon yang
bercabang-cabang, menjalar-jalar. Tapi andro ini kok dot pesot dot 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 ini meeting. Paling liane kok nyebutke nama-nama pohonnya dari kok itu umum. Wa zaitun lan zaitun wa zaitun wa nakhlin lan kurma wa rummanin lan delima. Wa fawakiha karena ada alifnya. Alif lamnya apa? Diwaca langsung wa fawakiha min habbin wa fawakiha. Wa faqihan boro buah-buahan woh-wohan. Kathiratin kang akeh la tuhsa kang ora bisa diitung, ora bisa digebak, ora bisa dientung. Mukhtalifatil ashkali kang beda-beda bentuke. Wal alwani lan pira-pira warnane, wa ta'umi lan pira-pira rasane, wasifati lan pira-pira sifate. Warrawaihi lan berapa ambune. Ya dulu kang ngluwi, ada ngluwi itu ada lebih baik. Apa ba'duha setengah fawakih, setengah ya ala ba'din ing setengah kang weneh. Fil akli dalam den pangan. Nonggo sing rasane enak tapi ora nambune kurma kok enak ora nambune ono sing ora nambune kaya enak buah jeruk gambaran-gambaran manusia juga nanti gambar kaya nanti ono wong sing mau mukmin tur gelem seneng deres Quran. Gambarane kaya dene buah sing manis ing enak tur ambune wangi, ambune enak. Baunya harum dan rasanya manis. Kaya dene jeruk. Gambare wong mukmin. Wong mukmin ki wis apik ditambah gelem seneng deres Quran. Orang mukmin tapi gak patek seneng dari Quran ya, kaya rasanya enak tapi ra nambune. Wis ini kurma. Nah, ini saya mendingan mukmin cuman ra keset dari Quran. Nah, sing wis ora deres ora iman. Ya kaya gambarane kaya dene wong kafir. Ambune ora ana ambune tur rasane ya pahit. Wetok broto wali. Asibri kasibri. Jadi semua itu contohnya Nabi itu menggambarkan gitu. Wong mukmin sing seneng Al-Qur'an ini ibarat buah itu buah yang manis dan rasanya harum. Sekarang dewi. Semuanya itu baik ibroh sekarang itu. Yang dulu kan lebih apa dua setengah fawakih, setengah buah, yang satu lebih baik dari yang lain. Ala batin dengan setengah kamar. Bil akli dalam den pangan tusko kang den sirami apa fawakih buah-buah tadi disirami bimain kan banyu wahidin kang banyu sing nyirami padha wae. Tapi metune buah ya beda-beda. Rasane beda-beda. Regine beda-beda. Waktu khrijulan ngetokake apa fawakih minal waktu khrijulan den tokake apa fawakih. Buah itu pun dikeluarkan min ardin saking bumi wahidin kang siji. Wa in kunta inna ikhtilafa bi ikhtilafi buduriha wa usuriha pamatakana finawati nahlatun mutawat dari Allah.